Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Dumateng sedaya para jamaah sholat isya, sholat tarawih, sholat witir ingkang tansah kawula hormati. Mboten kendel-kendel kawula ngimutaken dhateng diri pribadi kawula piyambak sumpah dhateng panjenengan sedaya. Monggo kita sareng-sareng ingatakan angin kita takwa datang Allah Subhanahu wa taala melampaui penambahan terus dawuh-dawuhipun Allah Nabi Ibnu Abbas terus hausan-hausanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, para majelis, para jamaah yang kami hormati, dalu menika kawula badhe ngaturaken sekedhik kisah utawi riwayat inggih menika rumiyin sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang asma Sya'ban. Ngeten? Sya'ban. Sahabat Sya'ban, sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika tiap-tiap salat mboten nate ketinggalan jamaah kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Sya'ban niku tiap masuk wonten ing masjid niku sahabat Sya'ban nggadahi pakulinan nggih menika le manggon nang pojok. Pokoke nggone nang pojok kuwi bendina teng wonten ing teng pojok ngantos Kanjeng Nabi kalian para sahabat lainipun niku do ngasih apal nek Sya'ban niku le manggon mesti teng pojok. Lah suatu ketika sahabat Sya'ban punika kok pas wonten ing jamaah subuh niku sahabat Sya'ban dereng ketinggalan. Terus kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dintosi. Dinteni ngasih sauntara. Wah semono ora ana ketok sahabat Sya'ban. Ajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekhawatiranipun mangkene entek wektune subuh, lajeng Kanjeng Nabi teko salat subuh sahabat Sya'ban niku ditinggal. Rampung salat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur kalian para sahabat sing dateng mriku sing jemaah teng mriku. Kanjeng Nabi tanglet sapa sing ngerti kabari Sya'ban kok ora subuhan gitu, ke ora ketok jamaah. Niku wis manten mboten nonton ingkang jawab. Terus ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi matur sapa sing ngerti omahe Sya'ban? Sing ngerti omahe Sya'ban sapa sing ngerti? Terus wonten ingkang matur, kula ngertos Kanjeng Nabi. Yo nek ngono engko rono. Ketok ora jamaah terus di parani teng omahipun. Estu sarang-sarang Kanjeng Nabi kalian jamaah sahabat-sahabat sanesipun sarang-sarang rombongan ajeng teng ngomahe Sya'ban. Niku mangkat saking masjid dumugi omahe Sya'ban niku antawisipun 2 jam jalan kaki. Niku 2 jam. Lah, mbasen dugi ngenipun terus assalamualaikum wonten dalemipun. Waalaikumsalam wonten ingkang Bang Suli jawab salamipun sing medal tiyang setri garwanipun Sya'ban. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur kalian tiyang setri niku wau. Bu calone. Nganu dos pundi kok nganu Sya'ban mboten jamaah. Mboten tuku jamaah wong biasanipun ora tau keri celahe jamaah. Lah jebule garwane matur. Oh Kanjeng Nabi, garwa kula menika kala wau sampun sedo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jebule Sya'ban lae mboten jamaah niku lae wis sedo. Akhiripun garwane Sya'ban matur kali Kanjeng Nabi. Ngaten Kanjeng Nabi, garwa kula niku pun sedo tapi kala wau kok
Garwa kula menika ngucap tigang ucapan saderengipun sedo menika ngucap tigang ucapan. Tigang ucapan niku kula mboten mudeng ucapanipun menika. Sedaya mboten sami ngertos karepe mboten sami ngertos. Ingkang sepindah garwa kula menika lek ucap aduh napa kok ora luweh adoh. Niku ingkang sepindah wonten niku kanjenengan. Terus ingkang nomor kali garwa kula lek ucap aduh, kenapa kok ora sing apik? Niku sing nomor kali. Sing nomor 3 lajeng garwa kula niku lek ngucap, aduh kenging penapa kok ora kabeh. Telu tiga kata niki. Mboten mudeng Kanjeng Nabi. Kula nggih mboten ngertos sanese keluarga nggih mboten sami ngertos ucapan punika karepe kados Kanjeng Nabi beber iki. Wong jenenge Kanjeng Nabi pirsa napa sing sing di alami sakjan. Oh ngoten Bu. Sak jatosipun sakban punika nalika badhe dipun pecat rohipun, badhe dipun cabut rohipun nalika napa nazar sakban punika dipun ngertosi dening Allah Subhanahu wa taala kehidupane dipun puter meneh. Terus kehidupanipun tentunya niku diputar malih kalian Kanjeng kalih Gusti Gusti Allah. Jadi sahabat-sahabat niku ngertos didelokke perbuatan-perbuatan apike niku kalian Gusti Allah dipirsake malih kalian sahabat. Sekalian kalian ganjarane iku diketokke kabeh nalika nazar. Lah, karepe sahabat-sahabat niku gelem siji, sahabat-sahabat lemune aduh kenapa kok ora luweh adoh. Iki mergane apa? Mergane sakban punika le duwe le jamaah mangkat jamaah ngamsi tekan ngompang kawit ngomah tekan masjid selama 2 jam pelaku ora tahu kendat ora tahu keri le jamaah kalian Allah ganjarane diketoke. Nah, sahabat sakban niku le muni ngono mergane gelo. Wong gek semene wae rong jam aku pelaku ganjarane semono kae. Apa meneh aku ku nek luweh adoh. Jarake omah tekan masjid kaya ngopo swargane ganjaranipun Gusti Allah. Niki ngoten niku sahabat jaban lek ledi lem ngomong ngoten niku mergane. Nah, mergo sahabat jaban kawit ngomah dumugi masjid niku mlampah 2 jam. Niki jamaah ora tahu keri jamaah niku. Lah mila saiki menika sahabat-sahabat lae mlaku rong jam niku ganjarane kalian Gusti Allah nalika nazak ganjarane iku diwerohke kalian Gusti Gusti Allah diwerohke iki lho ganjaranmu saban lemu jamaah kawit ngomah tekan masjid ganjarane kaya ngene iki. Saking apike wing semono wae apike kaya ngono apa meneh nek luweh adoh jur kaya ngopo luweh apike ngoten sahabat saban lho saya ngene iki mau pelaku 2 jam isih duwe gelo kok dhewe sing cedhek ya cedhek ming kirang jangkah ngene kadang abot kadang abot kaya ngene kadang sing ora abot ya nggo sepeda motor ya saiki wis model ya wis kepenak nggo sepeda motor wis manten yo isih abot. Nah kalau saya ngene kok jamaah niku ganjarane luwih gedhe. Terus nomor kali, sahabat-sahabat le ngomong, aduh kenapa kok ora kabeh, ke ora kabeh, niku jebuli, sahabat-sahabat, niku nali kok ajeng mangkat jamaah, medal, sadaripun mangkat jamaah, niku sahabat-sahabat ngunjuk susu sak gelas, kalian roti setunggal, biasane nek dahar ngoten niku susune napa rotine niku dicelupke teng susu terus di dahar niku sampeyan. Nah, pas ajeng dahar kaya ngoten niku ndralah teng mriku wonten wong mes wong jalu. Lah kalian sahabat saban niku diparingi separo. Susune separo, rotine separo dipangan bareng kalian sahabat saban. Jebule
kok terakhir le matur le saben-saben, aduh kenapa kok ora tak kok ora kabeh jebulane karepe saban mengenai roti setugel wae ganjarane semono kok biyen iki kok ora tak wehe kabeh. Eh mbok menawa aku biyen ki ngerti ngono malah tak wehe kabeh. Ora tak jikuk separo. Niku. Niku gelo le, gelo perbuatan sing sae kok ora luweh apik kaya ngene niku. Lah cara upama kok njuk kabeh dene iki kabeh njur kaya ngopo ganjarane. Ngoten niku sabar-sabar. Ya, saiki menika niki pendidikan kali kula kangge kula panjenengan sedaya. Anggup perbuatan ape sitik oh niku tetep mengke badhe dipun paringi ganjaran dening Allah Subhanahu wa taala yang lebih baik. Terus sing nomor 3, sahabat-sahabat le matur aduh kenapa kok ora sing apik. Jebule sahabat-sahabat nalika jamaah teng mangkat teng masjid. Niku teng tengah dalan. Niku rak mangsane mangsa adem. Mangsa mongsone mangsa adem. Lah sahabat Saban niku rangkepan jaket cara mriki rangkepan jas lah katane sing jero niku jase sing apik klambi sing apik terus sing jaba niku nggawa jas sing ala nah ben ora anyes nah dadi ku nek cara apa teles utawa reget niku sing jaba sing reget sing jero ora reget karepe Saban kaya ngoten niku ah tekan tengah perjalanan ana wong kademen ngoten lho. Ana wong kademen ngasi adem ora iso mangkat jamaah. Akhire klambi sing jaba niku wae sing elek. Niki terus diwehke kali tiang sing ajeng jamaah niki wae. Diwehke klambine bareng-bareng terus dijak bareng nang masjid. Akhire wong niku wis ora kademen mergo diwehi jaket, diwehi klambi kalian sak saban sing elek. Nah, teng mriku nggih ketok sahabat-sahabat nalika ajeng nazak niku ketok. Mula saban gelo, kok biyen iki kenapa kok ming tak wehi sing elek? Mbok biyen iki tak wehi sing apik. Tak wehi sing apik lah ya malah ganjarane luwih gedhe. Kaya ngene iki sing sahabat-sahabat le duwe gelo ning gelane gelo lakoni perkara sing apik sing ming sithik tok ngono. Ora di sing luweh akeh ngoten. Lah kaya ngoten niku peristiwa sahabat Saban sing kados mekaten niki kekalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2-3 kata ingkang dipun jelasaken kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saged kita damel pelajaran kagem kula panjenengan sedaya. Mumpung dereng dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sareng-sareng amal ingkang sae dengan sesama ingkang sae dengan siapapun ingkang sae semaksimalmu mungkin kita berbuat ingkang sae. Para rawuh, para jamaah ingkang kula hormati, niki jane nggih taun kepengker nggih pun kula aturke kadhasé pun kula aturke niki. Pun kawula cirasaken. Ah, mugi-mugi sedaya wonten ginong lan manfaatipun insyaallah. Angin kalau dari akan sholat tarawih kalian panjenengan sedoyo nginjang dalu terakhir pun insyaallah terakhir nginjang dalu nggih kinki ingkang kalau aturaken kawit awal lan atus kisah menika dipun wonten ginolan manfaatipun wonten kesalahanipun kinki Allah ngapunten dhateng kawula pribadi sumrambah dhateng panjenengan sedoyo. Setiap kilafahnya pangkatan, kalau hari ada nama yang cuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah.